Aplaus untuk Maoda. Persiapan nomor 9 boleh maju ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangakan kula Halo kanca-kanca saking kelas 8E. Sinau aksara Jawa iki ratma ka angri tatangmu. Wingi nalika ing sekolah, Pak Guru ngendhek lakuku. Mandikane aku kudu sregep sinau. bla nulis lang moto aksara Jawa kanggo ngadep sayemmbo waktu ngimpi apa aku mau mennyi digauhi nyinani materi sing angel tiapaking lang ora tak senengi sok ora pile aksara negena mung aksara ha tanda apali iku wae Walik kala wae taru aksara kepriye panjur sing kang alas aksara kepringye anggonku mapalke kabeh mesti ono carane aksara teng goyong uruk n n wujute meper aksara ka la lo iki yen aksara na kang ditekaya rn mirip karo aksara ta lan sa aksara ta iku pito sip karo wujud ka tanglung neng koyong dhewe n banjur yen aksara ra tang koyong huruf n lamun mun yo ta ati meper aksara pa langya kan wujute kaya huruf n strip pa yo iku kanggo perana patet di yaiku aksara to ma pa aksara Jawa sing pansensi uga ora ana sing padha iku wonng loro ora ana liya aksara mau mangkono angonku ngapal ke aksara jawi mangkono ngku sinau aksarane iki tinggalan leluhur yen ora awa dhewe banjur sapa yen ora saiki banjur kapan ninaoni aksara jawi meresmani wani nih para leluhur kang ngiuun supaya bisa teket Lestari kora gampang musna ilang kakerrak dening nglakkuuni zaman sekarang Seta asri so, telu likur Oktober rong ewuempat likur kapetik saka so, puung kolot Uman senti antologi Kagoja kambu, Kabupateno Bye Juliwi Sulawe rong ewu Sulawi, rohye, wu, sulawi.